anakku bocah ayu. Apa, Mak? Sak durunge biyung dawuh sing akeh-akeh luwih dhisik. Karep benerem pikiranku tak nginang sik ya, Nduk. Monggo arep ngganten, Mak. Nginang sinambi mirengake dandang gula turu lare ya, Nduk. Dandang gula turu lare. Heeh. Ngresake suwantene sapa, Mak? Gungan dateng Ibu Wiwit Widayati. Mbak Wiwit, nggih. Monggo keparenga pun aturaken dandang gula tilem lare. Turu lare kok dibasakke. Yen pacarku Garing wis teng koben dijogeti Mas Garing ya, Nduk. Yane wis joget. Tinggu pemanasan, Nduk. Ditibake apa to, Mak? Ya ben tiba sak karepe ngono Garing. Ya aja. Biasane kembang kacang to, Nduk? Oh iya, kembang kacang. Dilancarke terus dijogeti. Monggo pun aturaken Mbak Wiwit Widayati. Kangki Yung, apa? Iki desa ngendi, Yung? Desa Merak, Kecamatan Dempet, Kecamatan Demak, Nduk. Sampeyan neng Merak kene wis ping pira? Mbok sumpah yo lagi iki kok, Nduk. Lagi sowan dina iki. Iki ya sembah nuwun karo Bapak Haji Hanapi Sapuji sak keluarga Ibu Ajah Siti Aminah yo Nduk parnimbali awake dhewe. Iya. Lumantar Pak Ranto sing dadi pamedhar sabda mau, Nduk. Iya. Monggo kula lajengaken Mbak Wiwit. Yung, apa? Aku nyawang Mbak Wiwit saiki kok beda ya, Yung. Piye? Cahyane saya sumunar. Kita seger. Terus bengi bombong atine kok, Nduk. Alhamdulillah. Aku yo melu seneng yo, Ngger. Nggih. Monggo.
Iki Bapak Haji Hanapi Sapuji boyong temanten ya yung. Kepara nyata iki boyong nganduk. Kamas Eko Saputra salajan ekonomi putra Bapak Haji Hanapi Sapuji lan Ibu Haja Siti Aminah wis kepareng jatuh krama Mbak Devi Ranita Sari sarjana pendidikan putri saka Bapak Sujadi lan Ibu Tri Sujianti nduk. Menggono. Iboyongan manten ya, Mak. Heeh. Monggo. Kang Milan. Ngoni. Matur Mas Gareng diaturi samapta ing gati. Wis kok, Yung. Diweling aja nganti ngaruh kamera lho nduk iku yen kamerane ning kono. Iya, iya. Tak eling mergo mripate kira ora. Ora premono. Premono. Monggo. Thank you.
wis icip-icip beksane Mas Gareng ya, Nduk. Iya. Kita ora ijen kepara nyata iki oleh rawuh Mas Gareng karo Pak Di Maroto ngayut Jakarta. Mengkono wis rawuh, Nduk. Wis. Monggo diaturi tak rene. Padha jejagongan sing kepenak. Nggih. Kula teng ngandhap kotak. Mateng ngandhap. Nggih. Pita Pak Di malah ning ngandhap. Lah niki wau papane dingge joget adik kula lanang. Nggih. Nggih. Lu cinta lu Pak Di. Pengestu sakunduripun. Alhamdulillah wilujeng. Nggih. Mas Gareng. Lun. Wah. Serune jan. Semangat Rama, semangat. Sajake wis sah kok semangate ra ilok. Lah ngeniku. Mergane pun sah niku. Lho, tambah siji dagelane. Mboten dede niki sing ngatur son. Oh, pur to. Nggih, pur. Boleh ngadeki engko tak kira dagelan usul. Ampun ditambahi siji neh bayar kula dicowok nggih, Dek. Nggih. Tekor kula. Pripun kabare Mas Gareng pun tilik ngomah to? Pun pengestunipun mampir mboten ketang sedinten pun kangen-kangenan kali mbok wedok. Alhamdulillah pun nderek bungah. Witena wong pancen gaweane nggih ngeten niki teka lunga langgih. Nggih kula niku rada bingung. Bingunge pripun? Mongso kula mriki nulak tesih nderek Purwodadi jebule dempet dempet demak nggih. Lah wong cedhak kecamatan Tas Kresek kok tak kira lak ya melune kosek-kosek kok Tas Kresek iki piye? Niku mriku nulak kecamatan Tas Kresek saking Purwodadi mriki niku. Kono ku lho sing pertelon ngono mau lho. Kok tak kae iki kok Tas Kresek kecamatan apa sing Godhong. Lah Godhong iki jaman biyen saiki iki Tas Kresek padhae. Jane lek gedhe iki aja mek trimo Tas Kresek. Apa? Kecamatan Ransel wis kuat banget. Malah. Kena nggowo peluru barang. Lho aku ki ngumun ngecedhak kono ning dereke kok malah dempet. Anu nuwun sewu Mas Gareng. Nggih. Dalem jan tak mriki wetara ngenteki pirang menit. Yen jane ngoten nggih mriki nggen kula niku nggih setengah jam mon nyandak Pak Gareng. 30 menit. Nggih gandeng dalane niku digrowongi. Sing growongi sinten? Sing growongi nggih udan. Udan nggih. Dadi rusak parah dadi sak jam nembe dugi mriki malah langkung niki wau. Lakar ngaten kok Pak Di Maroto sama Mas Gareng sing jenenge dalan anggere udan kuwi anu aspale ora iso mengembang. Nggih. Dadi terus pecah terus dadi growong-growong ngoten niku. Tau meneh iki nek tanahnya labil. Labil. Wong nek ya iso ora kurang-kurang jane pemerintah niku le ngaspal ya wis dikeki plastik. Nggih. Sajake semelang nek lemahe ngompol. Ya ora ngono jane kepengin dalan ki ora kruak-kruak aja dikeki aspal. Apa? Kei aswajik apa aswaru? As kriting lho ora bakalan kuwi. Gitu Pak Dik. Rata. Ora kaya wong main to kuwi. Lah ampun kajengin sajake ajeng ngrasake tenukuman ta. Lah iya. Wong jenenge 303 perjudian ki saiki hukumane berat. 303. Aja kelingan gawamu lawas. Main tengen-tengen ke. Aku guyupi kok. Ayo ngendi sing ngono saiki kok? Omong karo aku. Arep mbok kandhani kok. Aku tak melu. Malah genepi. Ora kok. Oke. Iki ki rame aspal tok, iki di hot mic. Wis ora kurang-kurang pemerintah iki men supaya atos ora deglong ning sing jenenge alam wis ora iso di. Aja meneh kok di hot mic. Wong di komik kowe wis watu ya tetep ngekel kok. Kuwi pancen ora mergo watuk lara paru-paru TBC kok kuwi. Ora tekan obat watuk bareng kok. Sajake entuk sponsor ki ambah. Nggih, nggih. Nggih, ora. Eh iya. Kok ya ya wis kuwi. Ora ngono aku saking gembirane ya lagi ki lho. Aku ditanggap wong duwe gawe mantene pirang-pirang ya lagi ki. Endi? Ora gur sepasang akeh banget lho ki lho. Sopo wae ki kok akeh men kowe. Kowe sing urung sing ngono kae. Wong bicara pengalaman tadi ya. Mun kadenge karang mripate kira lu nyawang ya ora tau bener. Nggih. Iki lak fotone manten to iki. Ayo ning kuwi piyai siji. Loro karo sing putri ming posene dhewe-dhewe. Ngono lho. Ora iki fotone ning kantor pos. Kok iso? Lah jare pos pose. Kok pasai kantor setane dhewe-dhewe gayane dhewe-dhewe. Mungkin nek meni setan jarene iki ya sampeyan jarene iki. Lah ngentah
bar ngombe oli niku napa dadi latih lunyu banget sejak omong teng glayar ora karuan. Lah wong ya jenenge wong mantek ku biyen ya ora difoto-foto ngene iki kok. Oh, dereng musum ngene. Mboten nggih kejai dereng musum kula yen gur dipasang ngeten iki mboten trima. Manten kula riyen dipasang teng koran kok, Pak. Oh, mana? Difoto iki masang ning koran. Wis men mergo kowe kondang. Ora kondang ngisore tulisi digropyok. Nah niki tenggen koran iki pun judule nggih dhuwur manten digropyok tenge. Meteng singe. Busa-busu. Dhisik karo saiki beda. Manten saiki iki terpelajar sinau, isih kudu belajar yang BP4. Tembungmu keliru. Manten saiki terpelajar kleru. Manten saiki iki lanang wedok padha karo biyen. Apa ne? Jenis kelamine. Kowe ngerti apa? Oh iya ya. Nah, kene ora ngerti. Wong ora ngerti kok senengane omong. Mula jenenge aspal kok kaya aswajik gedan banget. Yeah. Kujane nek sing arep rata ora aswajik sing nggo apa-apa iso yoker. Kuwi iso nggo nutup, iso nggo tetek bengek. Nah, iki saya apal iki. Tenan. Oh, lagi. Lah ya bola bali wondone kaya kertu apa itu ya wis. Oh, kowe beragak semuci, badar cap jika kowe kok. Ora ngono iki jenenge kabeh iki mau wong kuwi lelakon dhisik. Lelakon, pancen lelakon iki lah iki. Pancen wong iki kudu berubah. Dulu memang kita mengakui jelek tapi apa? Apa jeleknya toh kalau sekarang kita itu baik. Betul, ya kudu dipelajari sing tenang. Berjuang niku dalam kehidupan niku harus. Kados panjenenganipun Pak Sapuji menika perjuangan hidupnya memang betul-betul. Mula anu Mas Gareng Pak Dimarwoto yen menang mirsani karo Pak Haji Sapuji aja dipirsani saiki. Saiki. Deloken jaman rekasane mbiyen dari nol purutul. Sing purutul. Wiwit saka laden tukang lho. Sing purutul napa niku Pak? Paribasane nol purutul lho. Oh, sing dereng napa? Nggih, nggih sing jaman rekasane mbiyen. Laden tukang dadi kuli bangunan. Saiki dadi kaya ngene iki lak undu-unduane legati, gemati, nastiti, ngati-ati. Teteken tekon nyatane tekan lah iki. Saiki lah nimbali kowe iki apa ngenteke semen rongsak. Lah iya, paribasane ngono kuwi. Ayo beda. Sing jenenge tukang laden tuh aku iki lho sing pengalaman laden tukang. Tenane. Telung dino dipecat mandore. Ngopo? Nguncalke gendeng. Lho kok iso dipecat? Ah, ning nguncalke kebablasan nibane ndase mandore iki. Telung dino aku dipecat. Angel mula tekan-tekun tekan kuwi mau ya panjenengane iki mau. Lanjut tukak temen kabeh iki samu barang pakaryan sing diantep iki mareki. Tukang Maret. Jahit nek mek tanggung-tanggung jahit katok ya mek muntir ora payu. Nggih. Mergo mung tanggung-tanggung. Tanggung dalang nek mek etek-etek ya beda. Aku ora muni ora payu lho, beda nggih. Apa meh? Biar komentar apa? Ora aku ngomong beda ngono. Kene yo wae. Beda itu adalah anugerah. Gerah ngono. Amangka cilaka lho anugerah iki. Kenapa? Anu kok gerah iki rak yo susah ta oleh arengi sisi kuwi. Anu nek gerah to. Anu ukuran anu kuwi, anugerah iki tegese iki pahala. Nah, iki saya nyang dindi. Nugroho. Nah, nugroho iso. Nugroho beda. Nugroho mengko wingi transmigrasi ora mulih. Lah iya kuwi. Kuwi jeneng wong. Wong kok aku malah bingung ya. Kanugrahan. Kanugrahan. Dadi kaya awake dhewe ditimbali ning desa Ciblek kene iki. Wis wis to. Desa Merak. Merak niku sakniki pun arang-arang sing usum Ciblek, Pak. Nggih, dek wong Semarang kulino si Sobo Simpang 5 dadi ngerti nek Ciblek iki. Walah teh poci. Ciblek iki ora Ciblek kuwi, Ciblek iki manuk, jenis manuk. Padha karo Merak kuwi. Lah nyatane oh. Si Simpang 5 iki jenenge ya Ciblek kok. Nek nah, cilik-cilik becah melek ning Ciblek. Nggih, tuku teh sak tangkir cilik kowe kok 35. Lah kuwi lak sik ana wujute kowe kok nesu. Bulane bareng tak trusir niku germone niki. Kok sing nguasai Semarang.
wong kowe tetuku sing ana wujude kowe kok nesu. Lah wong nggon Semarang ki akeh. Wong dodol ki lho. Wong dodol. Heeh. Kuwi ora nggawa dagangan ki akeh. Iya. Yeah. Wong dodol ora nggawa dagangan. Garing pancen semprul lan. Yeah. Wong dodol teh poci. Kula tetep nggawa dagangan. Poci, ya. Teh. Ning saiki ki usum wong dodol ora nggawa dagangan. Ning ya payu. Iya. Ter ya kurup. Kurup malah cucuk ngungkuli teh poci. Iya. Ayo kuwi mulane. Wis dhumlumpuk ning Sunan Kuning kan dadi ya ta. Mula kuwi bedane ya kuwi karo dalan saka nggonmu mrene kuwi. Napa? Nek dalan saka Semarang tekan kene iki banyak, banyak jalan berlubang. Nek Semarange banyak lubang ya berjalan. Anggih germane niki. Kula dheke apal. Apal. Kabeh iki wis dhewe-dhewe. Aku kuwi lak dadi kaya ngono kuwi lak gur nyepaki kanca-kanca kaya kowe. Waduh. Kanca-kanca. Aku wis maneges kok ngurusi kaya ngono napa. Sorry. Sorry. Cangkeme iki. Kok njur nyepaki kula to sing go elek-elekan kula yo limbo. Lah iya ta. Aku lagi ping telu lho kae. Oh, malah. Wong ora jenenge kuwi wong ora nggo dagangan kok iso dodol. Lah pikir ana dodolan sing ora karu-karuan limangane repot. Op, padha lho. Kuwi sing jenenge nek padha-padha wong cluthak. Iki ora kaya wong Jakarta. Apa? Jakarta iki ketoprak iki dipangan iki modar ora kowe. Iku wis sinden sak yagane ora ngloloti sing telak ngono apa piye kuwi? Kae jenenge daharan ya Pak De. Lah ning sami ketoprake kok wis kowe piye njur kelire kae malah diglobok-globok sing ngono. Ning Semarang iki ana lho wong dodol sing tegel. Apa? Ngedol putu. Putune didol. Kok putu? Lah kowe ora tau ngerti kok. Putune diwadahi bumbung didol. Apa ora sadis kuwi? Kae ora putu. Apa? Putu. Ora ana hane tulisane. Nek tulisan Jawa iki to iki wis ana dhewe ora sah dadak dikeki. Ha. Ha nek dipikir kowe sing jeneng wong Padang iki kok ora remuk cangkeme. Apa? Mangan kapal selam kuwi ora megap-megap ngono. Sing paling apa wong Surabaya. Lontong balap kok dipangan iki lek mangan lek mlayu tekan ngendi? Apa ora kewer-kewer kene? Saya salah niku keh lambene sing suwek. Enten lho. Nggih. Nek daran apa? Nggih, mangan tongseng. Tongale sing dipangan pripun lho, ora suwek lambene. Lan daerah Godhong iki ana sing mangan ngentekke wektu. Apa? Suwi ke. Ngentekke wektu kuwi pangan sak mangkok ya tetep suwi ke. Suwi ke. Kowe apa ngerti sebab lek mangan kok iso suwi ke? Apa? Kok iso suwi ke? Apa? Bar ngombe jamu mulai iso suwi ke. Nek ora ngombe jamu ora iso. Iya. Hei, wajan ini ini dilambari kegojekan terus menumbuhkan kegembiraan dan keceriaan dumateng temanten kekali. Kiraan pi boyokku panas ngetekan rumah tak bandrek power steering tenan aku. Ngapa? Nah, biasanya telung jam ini wau gangsal jam ngeliwat ya mas. Nge aku kelingan di si off-road di si aku. Penanti off-road lah? Walah lah tuh Lut. Penate off-road ngimpi mingan oh. Ngimpi ngimpi we kok weh nek arep apa-apa ora gablek nek omong ngimpi tok seneni mbok ya ora sirik-sirik karo kanca kok sik kere we kok ngamuk to kowe iki lho lah kere iki dene apa kere iki anane mek ngamuk wong e nek iso aja mati bungkuk mati umuk nek aja mati bungkuk ning mati yo sing umuk ning malah seneng yen mati bungkuk morine ngirit kok. Aku yang ngerti wong bungkuk kan le nek mati piye? Ya jungkrung. Ya ora. Piye? Merem. Goblok. Jungkrung jer mentreleng ngono nek wedi. Syukur kowe. Iya. Ora ngerti sok-sok. Ya mati kok bungkuk ya merem kuwi matane. Ya merem wong sing melek wis diremke ngene kok. Iya. Ayo ngati-ati lho, Reng. Iki keplesetan lho iki. Mboten niki wek kangen. Nek kangen barang ya ayaan
dakel boten MC dah boten. Dadi nek ngeten iki padune tiga temen iki Pak. Ini mana sae? Kene iki memberi contoh supados manten kekalih ampun kekerpen padu. Nggih. Nah kuwi yo. Apa? Padu kuwi yo penting. Eh. Padu itu yen ora iso ngrem dadekake cerah bubrah dampaknya jelek. Ning padu kuwi yo iso dadi rabu ing katresnan. Bang, kepiye? Warna-warna to wong sujana iki mergo tresna kadang-kadang padu kuwi kuwi iso dadi rabuk ing katresnan. Eh sing padu iki ora sujana tok lho. Sutrima ya, Sutama ya. Ora mesti. Iya, wiwit iki ya. Ora mesti. Lah apa? Oh ya kowe barang ya ora nek kowe ora padu wong kowe karo bojomu kalah ya. Bener. Lah bojoku ya terus nesu mokrok. Wes. Angil kayak dikemunah kayak. Wah tenang. Pokoknya ini obatnya telat dulu ya. Kumat edan ya bojomu ya. Turunan gak kayak ya? Turunan orang tuan ini tuh bu. Wong terus. Pribun. Yang tiga kecamatan ku adri. Kali orang tuan ini gareng. Cilanang? Oke. Orang tuan. Wah ini udek tuh ya. Oh tenang. Tenang apa ya di loro edan ku. Wong gak botol ngalor ngidul kok. Pancen terah kok Pak, moro tua kulo terus bojo kulo sak Mbak Yune. Lah Mbak Yune dipekniki. Golek bola. Arep edan kene rada ayu dadi ngene. Pokoke pokoke agar kuat. Rada ayu tur gurih. Gurih. Pokoke pas kono ki dobene antimu turak wis ra kumat. Lah itu ngaku ra ngono kok. Apa? Bangane ra ono kegiatan aku. Eh ya gliak-gliak temandang. Nggih, padu kenging tapi segeralah dicari jalan keluarnya supados tetap harmonis. Betul, terus aja nganti ono KDRT dalam rumah tangga. Nah, KDRT iku rame cukup digampleng lho. Apa? Tegese KDRT iki disuarani. Kuwi ya wis KDRT kekerasan dalam rumah tangga ning secara psikis. Hah? Psikis. Kok sik kok akil isan kowe KDRT nganggo pipis bareng iki apa? Kowe iki wong ora mulane wong iki sok maca TV ndelok koran dadi maca koran ndelok TV. Wah kowe cah goblok ning keminter kowe iki. Kok keminter piye sing bener iki maca TV ndelok koran. Sing bener iki maca koran ndelok TV. Aneh maca koran ndelok TV iki TV-ne ora ketok ketutupan. Wah kowe iki jan pokok dadi ratu tenan. Ya ngono sesuk TV ku tak dol wae lah. TV-mu cadal neng tiung seprene ya ora ana, kowe nek ora entuk des kok kene iki ya ora iso tekan kene. Wong dite wis entek dek Senin. Angge wah, jan bejo-bejanipun Pak Anafi nggih, wah. Kerawan sop. Kerawan. Kerawan dalang kondang Kyanom Suroto. Iya, iki pisan iki mbok menawa iki dadi awal yang baik. Ah, untuk tuh pertemanan dan persahabatan sekaligus kolega. Dan paling sedak ya. Nggih, niki ora ketang sedithik nggih sembur-sembur adas Mbak Yulan Mas ingkang nembe pun dalpaken lan sampun berumah tangga. Nuwun sewu kula menawi badhe ngular-ulari ngandani panjang lebar kula kados nguyahi segoro jernyatanipun panjenengan langkung pinter tinimbang kula. Nggih. Ning bab pengalaman tetep pengalaman kula. Leres. Mergi kula omah-omah pun dangu. Kuncine wong omah-omah supados ngantos benjang atut reruntungan kados kakek-kakek ninan-ninan itu kuncine gur setunggal. Ojo pegatan. Seso mangane ora ketemu nalar. Iki kunci. Serar kowe kok ngandani le omah-omah pisan aku sing papat kok ya pinter aku nyok-nyok. Malah saya pengalaman nih. Kowe sing jeneng muni aja pegatan ora pegatan ning duwe simpenan ya padha wae atine lara. Alah, gareng kok dadak nomor 4 kuwi dhisik. Wis iki ya kowe iki ora nesu karo aku pira-pira kowe iki ngewangi memberi masukan mantenannya. Sing jenenge wong ular-ular ki angel. Aku mantan. Yo ya ular-ular angel lho, cacing apa welut ngono lho. Sing rada angel ki. Angel piye piye? Sidat. Kowe aku dadi manten sing pimpin do jotosan karo sing ular-ular ana. Sebabe mangkel tapuk langsung. Wong ular-ular ditapuk. Lah saiki dhele omong ora nalar kok. Ngopo? Wis manten sakarone marwoto karo kowe tati. Nggih, Pak.
sing ayu dhewe ya bojomu, sing bagus dhewe ya bojomu. Iya iya bener. Muni ngono. Heeh. Nyatane aku esuk lunga ning Klewer, weruh ning pasar Klewer kuwi wong do ayu-ayu, aku mulai tekan rumah bojoku turu tak brengkal. Ya ayu sing ning Klewer iki ya ngapusi ante lho. Ngapusi ular-ular. Kuwi jenenge ditelan mentah ngono kuwi. Lah, mulo wong Jawa kene angele nek ngono kuwi. Aku sombenen kowe mantu ora teko aku. Timbang mbok koplok. Aku ya ora takon ular-ular kowe, wong omah tanggamu dhewe ora bener kok. Oh ya sori. Ular-ular kuwi sing nganggo nar padane ger pinanganten sakarone ayu dhewe ya bojomu, bagus dhewe bojomu. Senajan jaba kono akeh wong ayu. Ning darbekmu ya sining jejermu kuwi. Ah kuwi logis. Kuwi logika ora kok ayu dhewe bojomu. Ah sing ayu sing nang pol ku ayu. Kuwi sing simpang lima sing tok kandhake ora nggo dagangan kuwi apik. Apik-apik. Ya wis lekku ngandani tak bedake. Oke. Saniki yen iki ora mung kanggo temanten tok. Karena ini sekarang baru musimnya. Musim terjadi kejadian ini makane bagi yang sudah berumah tangga yang sampun kagungan bojo monggo sami ngertos tegesipun bojo. Kiki. Ah nek iki tuwa tenan. Ya ora kemrampu kok tuwa tenan. Nek tuwa pangan codot ya. Iya. Ya. Rung metu kentose kok tuwa. Dadi bojo niku BOJO. Apakah arti BOJO? B niku berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran, menginjak ke pernikahan. Niku prosesnya duwe bojo ngoten, Pak. Kronologis. Kronologis. Nggih. Orang tua, agama maupun negara harus merestui. Merestui. J jadikan teman hidupmu sampai akhir hayat. Nggih. Oh, oleh karena itu jangan kamu siksa lahir maupun batin. Nah, ojone kadek arti mau. Iki dosen iki nang ngene iki. Kowe iki dos gembel. Ora anggere koncane pinter ora gelem kok. Sing jenenge manten mulo kerep dianakke ning dina Minggu iki anane wayangan ya Minggu sore. Sebab akeh wong prei. Ora. Minggu iki saka tembung minggah gapurane ngaurip. Wah, la iki. Iki dhuwur iki. Mboten kok mboten menek napa-napa kok. Iki kalur dhuwur. Ya mboten piyai kamarwatan mboten. Nek ora piyai kamarwatan ora. Ora anggoka. Oh, kamar matan. Koyo kleru saka kamar mayat. Minggah gapurane ngaurip. Minggu. Ming pinanganten sakarone wis dudu kenya dudu joko. Wah, wis dadi pancen wong bebojoan munggah gapurane numpak baitaning wong bebrayan. Wah, sastrane dhuwur kan. Wah, sampeyan pun muni dhuwur wis minder kula niku anggenan. Ya ora yung kowe iki. Mboten tenan. Kok apik to. Bar Minggu dinane Senin. Senin dadi manten ki Senin to. Senin kuwi saka tembung seneng ning ora enteng. Seneng dadi manten nek diparingi pengestu para sepuh raja sehari ya nggih. Dirawuhi para mitra kadang sanak ruang. Seneng ning ora enteng bar kuwi duwe tanggung jawab garwa, duwe tanggung jawab suami. Seneng ning ora enteng. Seneng dadi manten kuwi nang ora apik. Nah, nek hobi mboten ono. Ya jangan. Ora itu. Aku gambar kawakku dhewe. Senen. Bubar Senen Jumat. Reng. Kita pelatok lho gegermu. Bubar Senen apa? Selasa kok Jumat. Wis kecekel porok Selasa. Wis tenang wae kowe iki wis tenang. Selasa. Iki merucut e. Wancine selo kudu pinter ngolah rasa. Bener. Oh, piye? Musyawarah menuju mufakat. Loh, ora elok jebul. Tegese ana apa-apa aja nganggo kepala apa, ati boleh panas tapi kepala dingin. Piye yo, Dik? Iki yo supaya rapi. Payungan po topi. Ora nganggo deklit men sumuk. Kaya trek tentara ngono kae lho. Ati boleh panas, kepala harus dingin, pakai topi. Ditempleki apa es batu ngono tenan. Wis beku sarungku teke. Bar Selasa terus Rebu. Rebu kuwi ngarep-arep tekane bocah. Wis sing jenenge wong
dodoan utawa sarange rabi kuwi mesti ngarep-arep tekane bocah. Amin. Nggih, Gus. Gusti ngijabahi muga-muga ndang peputra. Nggih ta, Pak Haji bendang kagungan wayah. Sing teruske sejarah wong tuwa kuwi bocah. Bocah tetes. Kudu ngerti mergo saiki duwe bojo ki tresnane bojo ning ndi, tresnane bocah ning ndi. Dulunge tresno bojo karo bocah ki ning ndi. Wah, Mbah Guna menawa saya sakit. Gunamu neng wicara lho, guna. Isih urip wis sida to? Tasih. Neng ngersake mengke wancur kula patenane jenengan. Jenengan lek mudhut preso ya aneh-aneh. Lah wis ora ning kabar kok. Dadi dulunge tresnane bojo karo tresno anak ki neng ndi? Kudu pilah. Ora, ana siji sing padha. Wah, lha apa kuwi? Neng Kathok. Aku gak tarungke. Tenan kuwi. Wis sik reng aja di paedo sik reng piye dijelas piye. Terus kathok lho. Ah, kathok iki penting e. Bal-balan kae iki sing penting ya kathoke. Ya ora. Ora piye kok negolke nek kathokmu mlotrok ora iso ngegol mesti jungkel ngono goblok. Kathok. Atripun kok kathok. Lho nggih to, nek mlaku-mlaku sekalian karo putrane, mlaku ning dalan kathoke anake mlotrok. Oh alah ngger, kathok katok ya anaknya diunjuki kuwi nek tresno anak kuwi sakane bapak anak ya kuwi kuwi nyangana tresno anak tresno bojo katok anak iki sok kolore elastik iya pentil molor kerep disetrika ya nek laku katok e anake mlotrok ngger katoke kok mlotrok katoke anake diunjuki tresno anak lan nek bojo mergo katok anak iki mereke dhewe eh kok sik to kok mengalihkan kowe kok anggere ora enten terjemahke tresno bojo tak jejeli katoke anakmu lho kowe dinteni piyayi sampeyan akeh kok ayo tresno anak tresno bojo kepiye ya terus heh nek katoke anake mlotrok dibenakke karo nggih ini nek katoke bapakne mlotrok berarti bapakne iki wis edan mlaku katoke mlotrok kuwi rebo kemis manten iki kemis kemauan istimewa. Waduh. Kemis kemauan istimewa. Dadi yen jaluke iki dina kemis berarti kuwi istimewa. Wah, kuwi sunah rasul kuwi. Lho, iki sing ngono gandeng cene karo bab agama. Nggih sunah rasul. Engko kuwi engko tundane nyang rebo mau ngerep ngarep-ngarep tekane bocah. Kemauan iku padane tindak ning Semarang bengi ora bali, isih Joko ora apa-apa. Ning barang kagungan-garwa kudu kondur. Kemauan istimewa, yo pengen petel, yo pengen tongseng. Ini ngajak dia gak cangkemi remuk, gak tongseng. Ngerti kari yuli ibu mana betul. Kok saya bawa ilik-ilik gue selalu kakek mau. Ano, ini wangi diono sambungnya. Kemis, jemuah. Wedian, jemuran. Jemuah jumangkah kudu diarah-arah. Oh, wih. Tegese. Loh, serawung karo kantane mau ini bebas. Saya bareng SD bojo, oh jauh sebebas mungkin. Nah. Harus ada tahu etikanya. Etika maupun estetika. Iki setu. Aja seneng ngingset pemetu. Iki kowe nek iki jelas ya. Entuk 100 karo bojo yang nyodik keke 100. 100. Ya mari bojoku ki ra tau melu ki lho. Nah aku ora, aku entuk 100 lho. Dek entuk 100 nyo selawe. Oh. Apik lho reng kuwi. Lho, apik kuwi. Sing 75 iki tak simpen dienggo dana kenakalan. Ora ora urus. Dienggo menuju jalan neraka kuwi sing 75 kuwi. Wonten sing 75 niku kok disimpen. Mergo sing nek kagungan putra ana ngelumu lese putra. Ra ra ra. Ra. Wong sing lakoni aku kok kuwi ngeyel. Ora ya sing 75 nggo nglimpekke bojone kuwi kok. Wong kok senengane kowe nek arep tak dijeli katoke anakmu yo. Ora. Ora. Dadi harus minggu tekan setu apa minggu tekan setu. Ngono kaya dene bojo kuwi mah. Ing ngatasé dina iki Mas Gari kan dienggo pulang wong dadi temanten nggih. Nggih, bakune napa mawon jane saged kangge piwulang manten uger mungguh ngaten kene. Kerenteke niku nek wis apik tetep apik. Sakniki sing jenenge linggis niku nek sing gawa tukang iso dadi melu pembangunan.
Nek sing nyekel maling ya nggo mbabah nggone tanggane. Pistol sing nyekel aparat nggo ngentremke tahanan. Nek nyekel ke penjahat nggo ngrampok. Nggih, gumantung sing nindakake. Sing nindakake ora ana godhong sak suwek, biting sak ceklek sing ora migunani gumantung tataran kadewasing jiwa sing gunakake. Nggih, Jan. Ora sah keplok. Kau kan beri spirit kok. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Lah, apa tuh? Kere meneh. Ye, pancen kabeh nu kari sing nepake. Nggih. Yen sing nepake becik nggih dadine becik. Iya. Kaya mic niki yen sing nepake bocah-bocah dadine elek wong dienggo dolanan. Niki yen beda yen sing gunake Mas Marwoto ngeten iki dadine nggih klomoh. Koe duduk ya. Iya nek metu idune klomo. Ha nek kok metu genine malah do gila kabeh. Nggih sing baku nggih niki ambak mung gojekan iki kangge sang ingkang bebrayan. Nggih. Guyon pari kena ngoten niku. Nggih, wong niku gak ade nggih mek neruske dawuh pangandane simbah-simbah riyen yo limbuk. Nggih. Saketo digethok tulake tumrap putra wayang. Leres. Ade lho mbahku iki ra tau ngendika ngono. Ora tau wong mbahmu bisu kok lek ana piye mek aku ngono. Ha, ning lak umure dawa. Sopo? Mbahku ki bisu umure dawa. Kok dawa? Lho bisu ki gandengane mesti budhek. Wong budhek iki umure dawa. Kok iso ngono? Lho lha kok ora tau ngrungokke yen pengumuman ke telah dipanggil yang kuasa. Ngono ta? Lah yen wong budhek dipanggil yang kuasa ya ora krungu. Lho umure dawa. Dawa umure. Mergo budhek nggih. Budhek. Sampun katimbalan ngersaning pangeran. Nah, kuwi yen krungu ya budhek. Makat. Ning nek ora krungu kuwi ditimbali ya ora budhek. Mula dawa umure. Ora krungu. Ning sing jenenge ora ana barang kang mukal kalamun Gusti wis ngersakake. Tek gesih wong budhek ditimbali ra krungu ta. Mlaku nang ril mburi ana sepur ya ra krungu santet. Wah. Ambyar swalang-walang ning ubur kangelan yo an kowe. Oh, iku ya jenenge pesti ya. Ha, ya wis tekan pesti ya berarti rokok itu tidak membunuhku. Kok iso? Tapi peringatane rokok, rokok membunuhmu. Berarti sing membunuh itu takdir dan garis urip dhewe-dhewe. Lah ya ngono ta? Lho kabeh iki ngono kuwi. Ning iki ngelingke demi kesehatan. Ngelingke apa medeni? Lho, iki ngelingke. Ngelingke iki apa kuwi wedan kok dilingke? Ngel kuwi nek jeneng ngilingke. Wah, ya mulai kuwi iki merongos tok tutupi tadi. Tak tutup ya, ditutupi nganggo gambaran ngono ora. Lho kok kuwi genahke ora ngelingke ora ngiling. Nggih, ngelingke, ngemutke. Oh, aku ngomong karo kowe bingungke penduduk. Oh, wong kowe dhewe ya bingung. Nggih, wong iki sing baku niku nggih niki nderek sembur-sembur adas, Bapak. Nggih. Dene pangane napa ngrungokke wong padudon ini dijikuk inti sarine padudon niku nopo leres pulang cek aja nih jepi pun ngerti akan ini gandeng canengnya kali dusun ini pun meriki merak niku pak nggih beripun ini merak niku lah M-E-R-A-K leres. M malam Senin niki Pak Hanafi lan Ibu Siti kagungan kerso nggih e-ewo dini ewoh ipun ngunduh mantu utawi mantu R R Roko Mas Eko dalah Mbak Devi Devi naminipun mantenipun nggih ya ta A Anggelar Wayang Kulit kanthi dalang Kianom Suroto dalah Dik Bayu hiburanipun K kanthi dagelan Garing saking Semarang lah Pak Dimarwoto oh mboten melu hitungan. Cedak omahe cedak ngene dhek. Nggih. Iki wilayahe dhek kula. Wilayah dhek. Mungkin enten apa-apa dhek kring ngoten kula ora iso muleh. Gruduk ngoten iki. Oh. Jenenge germo simpang limang ya dhek dhewe niku. Aku kula ora deg-degan to nek muji dhek niku anane mek wedi nang. Lah anggar kowe tatu karo aku tak preke simpang limang. Arep napa kowe? Preke njur tak anggo dhewe. Prasmanan kok. Prasmanan. Gah, Mas Gareng nembang, Mas. Makili temanten kakung, paring dawuh dhumateng temanten putri. Oh. Sinawung dandang kula sedewasih. Oh, nggih. Kula iki, Pak. Nggih.
Mas Gareng iki kowe nang kene iki. Lho la yo nyethake wong dawuhe Kanjeng Rama. Kancane do nyambut gawe iki malah ono sing dolanan. Ulo. Kok mau digandul ki rene, gandul ki rene. Malah dolanan gandulan bocah iki. Kuwi wong kamera kok. Oh, kamera to. Mangsa kulo gandulan ya, Pak. Kamera kuwi wong ora pengalaman. Kuwi jenenge Jimmy Chip. Kuwi sing ngeloler dawa banget ngono. Wah, mudun to. Telotok-telotok-teloler ngono. Ana lho sing tulang-tulang ngono kuwi. Ning iki ana ora pati dawa lekak nek apa? Nek ngadeg ora kanggo, nek kanggo malah turu iki kanggo iki ana kuwi. Omonganmu tekan dise. Kowe ngomong. Nek ngadeg iki malah ora kanggo, nek turu iki malah kanggo. Kuwi apa? Palang sepur. Kayak penyu palang sepur kae nek ngadeg lak ora kanggo. Nek turu lagi kanggo. Ya matine mbahmu kuwi nek ngono kuwi mau. Mergo ditimbali ora krungu kuwi mau. Mereka budek kuwi. Aku wis aku anggar srek atine mergo digowo mati bocah iki. Ganti iki eling. Nembang e, Pak? Iya. Iya no. Pamintaku ngapa nyawang? Ora ana sawangan liya? Ora. Aku ndelok bareng kowe mangap kuwi nggo jero kono kuwi peteng. Nggo kae lampu mbok dadi melok. Sing kringe pedhot. Dibendrek apa dibandrek? Kowe iki ngrungokke apa ingok-ingok? Aku iki mek ngandani kanca iki engko ndak darani ora mremakke. Ngumpaten gaweane kok kono kok. Ha iya. Kejare kowe titik-titik nesu. Sejelehi aku mau nesu senani bareng kowe nesu dhewe. Iso ora iso kuwi ra iso tenane. Pak Nabi ini Pak Kapolsek rawuh mboten iki. Ah, mohon izin dan mateni tiyang niku hukumane pinten taun? Ah, tak kandhani. Nek direncanakan kuwi pasale 340 pembunuhan direncanakan. Kuwi 15 tekan 20 taun. Lha kok malah hafal men to kowe? Aku praktisi hukum kok. Oh, ya ras tak pateni ya ngono. Aja dipateni wong lagi nggo sinau sesuk ujian. Ah, kaya lampu. Ni masih tuase sing tak takokke mau polisi paling sepuh dhewe sok Pak Kapolsek kok sepuh dhewe wong sepuh yaine sing enom kok sepuh kok sepuh piye aseke wis pol ki berarti lak wis sepuh to ya nek polres ki akhir istirahat yen Kapolsek seke wis pol oh iya yo berarti Pak Kasekpol apa? Kok diwale? Pak Polsek kok? Atut runtut tansar runtungan. Wah, ora tau krungu le mu nembang bol suaramu ya apik. Alah, dan suaramu apik kok ora gelem buka bengkel iki piye to? Terus hubungane iki apa? Ora ngono ya. Oh, suara iya ngene iki. Bobok-bobok golek pelanggan ya bener iki. Ing sarina sawah ngene. Mas Gareng, panjenengan makili temanten kakung to? Nggih. Sing putri upama diwakili Mbak Wiwit dos pundi? Hah, Trisirah. Terserah kok Trisirah. Nggih, terserah. Manut ta ya wong mbuh ora ngerti dhewe. Aku ora melu dagelan kok sing melu kowe dhewe bintang tamune. Oh iya. Ya aku tak usulke iku tak. Aku mek tukang bayari kowe-kowe kuwi. Malah. Mbok Mbak anu makili Mbak Devi nggih. Moga Mbak Wiwit tindak datengne celak Mak Pak Dimaroto mriki ya. Nah. Oh, matur nuwun Pak. Nggih. Nggih, Bapak. Nggih, Pak Ranto. Pak Ranto. Pak Ranto masih pamedar sabdo mau. Nggih, matur nuwun. Nah, kuwi payo apa ora gumantung Pak Ranto kuwi. Nggih, wong paling niki pun caket kalian kula wiwit riyen Pak Ranto. Lah nggih. Mboten tega yen kula disiksa rasane.
Apa kowe kok kutawan apa? Ya ora apa-apa sih. Dagelange nang wayange anggere nekel dit, biasane kan mah wetenge mlembung. Ya ora apa-apa wong kabeh iki. Aku pasti, pasti. Aku ora nyekel kok dina iki kok gembol. Wo apa meneh digembol. Kuwi iso meremen. Minimal iki kanker otak. Wis ora ana tambane. Pas saya banget iki. Sik iki duwite Pak Rato ki apa virus apa kowe kok nganteme penyakit iki lho. Waril. Kowe mau ngomong pesti mau lho. I warile iki ngono kuwi. Ya yen pancen wis pinesti kudu ngono ya tak topo ora urusan. Engko nek metu sambar gelap. Kowe njur muni nek sambar gelap nek hujan rasah metu ngono. Oh, di. Yo, nggih. Niki dijawab putri nggih, Pak. Lho, niki mengke langgame sing putri. Oh. Ini mantelas ke, ayo. Minggir! Mas Gareng, jenengan nyesel ke nopo niku? Paringane Pak Rato. Oh mbok ya kula gawane mawon to. Mas mong jenengan tesih nembang lho. Aku isih kuat gawa dhewe. Lho, mengke nek misale jenengan kesupen nembang terus niki malah jiglok ngoten mripo. Kula betakne mawon pun iki ora bakal jiglok mergo yen jiglok wis nanggok. Iki ya bulane rombongan kere nek. Agare kok tok jaluki dhuwit entuk. Lho lah pripun ta? Iki kondang medhite ora jamak metitil. Wah, napa nggih? Lah wong kok oleh dhuwit wong dosane dijaluki ora entuk kok. Iki garek dosane dijaluki ora entuk. Tenan. Gandani kok wis sengara. Aku iki kok nganti nek semelang dijaluk wong liya. Ketekan omah dipaku nganggo entuk wetenge malah tak operasi tak lebokne yo lusus kok. Wedan wis tenang weh, pokoke ade iki lak rombongan. Aku ora cari bintang tamune kowe dhewe. Aku meneh ngene bojone ngono kowe. Tekan putih Pak De. Oh tekan Slemarang, nek anu gak nyengklak sik kono. Yo yo. Gene bulane ya merongos gitu ya. Kowe iki ning ditutup merongos asline nggih. Oh gitu. Nggih. Dagelan yen ora merongos ora lucu. Ora payu ya. Ora kula ora ya. Datang kinggang saramput. Lambung atuh cakete. Suarane ridik nek tambah edit mesti banter aku ya ngerti. Wong siasate iki ya kudu. Iya, iya, iya. Napa drama suara? Nggih. Menengo yai. Iya, enggak, Mas. Yen cedhak tansah mulat. Sida. Gah, ora sida. Nek tak gawake aku sida. Ya wis. Tak gawake dhisik ngene. Wiwiti ora saiki ra biyen kok ganas men. Aku iki kaya kudu arep tak gaweke sambel mentah tak dulitke tak pangan mentah-mentah. Nek ora ana sambel golekno gedhang separo langsung untalen ngono. Kaya pil. Indomie mian mintuno. Ayo bareng iki numpak apa? Kowe wong ngepit ora iso ngajak wong bareng. Orang itu tak belok ke neng sawah, ayo mesake. Ayo bareng golek nungutan. Sing jelas ngomong. Iki tembange wong lagi gandro pasian kok. Didelok Pak telonyor meneh ke tenan. Saya sajake masa kecil tidak bahagia. Ora aku nek iso bener keprokke ndasmu kok. Ayo nih Mas barengan tepi wajib. Lu wajib iki ya digoneng kene. Wajib. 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 Wah, kupingmu bosok. Lho, ora sing kiwa ki bosok sing tengen koklok. Dadi wis wajib. Wajib. Ya yo nek wong wajib iki sing nek padane didongani nyuruh ngene wajib ngono kae. Dadi wiwit ki mung tok kae kuwi ngono. Kudune. Wajib ki ya, kudune ngono kudune. Wah, wis ora nyambung wis aku. Aku tak golek grup liya weh. Jare aku ora grupmu mau grupe kowe dhewe. Loh, grupe dhewe lho. Tapi aku ora ngopeni kowe ya. Ora, ora. Tekan iki mau. Cidoase.
situasi ba. Loh, tok cegah gara-gara disumpeli kuwi mau. Ora, gen ra cegah tak sing. Kene, kene tak kene. Eh, iki disumpeli ya ben apa kowe pengen disumpeli apa piye? Ngomong terus terang wae. Kupung iki sing ana sing kowe maringi dhuwit ngono lho. Jenengan niku ngendi kok napa to, Mas? Mutiar kowe. Wes, kere kok dirayu ya teksek wes kowe. Sekah kowe niku lali, sebelah Bali wis tak omongi to ana kowe ora, nek ana kowe aku ora usah. Lah ngopo to, Kang? Asal-asal tenan. Enten apa to, Mas? Aku marah yang rusak skripsiku urung rampung. Duh skripsi. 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 Sesuk ki ujian aku. Loh, jenengan apa tes kuliah? Ujian SIM becak. Iya. Oh, kae. Lah di pedhot kali ning foto, Pak. Ya, ya dibaleni ya ben pantun apa bebrayan ngono ra menyang tok. Bungu mau iki per disumpeli, saiki muni dibaleni. Nek ya nek sing priksa nek ora pun ya dibaleni sing ngomong wong wedok mengko ngomong karo wong lanang. Heeh. Piye nek ngono kuwi? Mau sumpeli saiki baleni. Lah iya piye iki? Ayo. Penae piye? Malaikat ning numbang blir. Iya. Wah. Lo tak lakban kan lo situasi ba bosok bosok Brian ya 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 wis ape brane ora eneng mau kula brane ora aku rada gumyur golek Mbah Ranto ning dine iki mau. Lho Mbah Ranto niku tindak nglebet oh kak ternyata ki dagelane telu lah nek sing tak nek gareng tok kok ya mesake sing loro ora mau pamit kula ajeng wangsul riyin ngono ya nasibmu ya. Ora ora. Ya wis engko tenang tenang wae Mas engko nek misale bar pentas ngono kuwi klambine jenengan sing lempiti aku ya. Tenang wae tak ewangi. Tenang. Wah, iki. Tak ewangi. Nggodho imanku bocah iki. Aku wis nderek panom wis pirang-pirang taun wis tentrem lho, aja diogre-ogre lho. Aja tok pikir banget-banget. Sebab ya apa? Mbangane kuwi duwe penyakit peteng. Kok peteng? Peteng apa? Disenteri ki ra peteng. Pondah. Penyakit penyanyi dangdut. Apa? Mansur. Mangga. Setia tuhu Mbak, nama kiri kalian Mbak Devi. Aku kang setia. Mangga Mas Gareng jogeti Mas. Bye.
dadi cangkeme dadi nyonyor. Itu nanti close up nih, dipoto di close up apa ini? Jadi kayak bocah lagi lahir. Kok Yona yang menungso kayak gini ya? Sek, iki lambene kula aneh sekondi toh mas, kok iso kayak ngono, mas? Hongkong. Lambene jenengan kuwi lho, kula aneh sekondi. Hongkong. Lah kok li ngomong kok bongkong? Agar di ngomong kok terus dadi oke. Oh, wah iki jan. Wah, regane kono mesti ngangge dolar Hongkong ya, Mas. Heh. Regane piro? Ora. Wah, jan. Apa? Ya ngenteni 5 ringi Pak Rantongku. Eh, jan, labene seksi tenan. Kena lambeku tenan, Reng. Asem iki. Ling remet tekan jero iki. Yo sentimen kowe. Lah, seksi lambemu jopo seksi. Lambemu jopo jan. Wah, marake cemokot. Wes. Kaya eta sawang-sawang lambemu kempling iki kaya lambene Fahmi. Kayak penari dolalak ya malan. Iya. Ayo. Wah, jan penari sintren ya apik ra jamak iso. Malah. Gejese lak mati ora sabekan. Abang ireng kanggo topeng abang ireng. Ngepet ambekan. Kaya nganggo masker mok plentas plendus plentas plendus. Kaya kena erupsi. Enggak. Mugianto berganing widi kok buka topeng hor matur sembah nuwun sampun dipun aturaken nggih langgam setuhu saha bawanipun sida asih nggih tetep wonten mriku nggih Mbak nggih sesampunipun ngaturaken lelagon kala wau cobi kula nyuwun disan malih Mbak Wiwit kepareng ngaturaken Asmarandana Semarangan. Wah, lah niki. Iki Asmarandana Semarangan. Sanes pangkur lho. Asmarandana Semarangan, Dok, beda wae. Aja turu sore kaki. Tumben isik ya. Gen encer. Wah, wis jan saiki lagiane tambah tembang sak tembang ngombe gitu nih. Iki yang jaluk iki jaluk ngombe. Alhamdulillah.
Ngapa, Reng? Ya wong biasane, wow, saniki lak jamune anyar. Beras kencur dadi legi, mrene lak temu ireng. Nggih. Pait. Gereng, ini cara mau jangan ditambahi bumbu nih. Ge, waton cocok lan pas ge marakan eco langkung eco. Oh, jadi nget-ngetan kok ya enak. Jadi, ini kalau tak wibit, gue sesuatu tak siap dulu. Ngomong kok nyelengit terus ketemu aku kok jenengan iki kok sajake ora lilo nek misalnya aku rumah tangga sing tenanan. Arti apa ge? Wibit iki arti apa? Artanget. Ora ki malah. Ya. Aku dingengeki sithik ya.